Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Ngopo ngono iki? Ngopo menjem-menjem? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngopo? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, Mari mbok biasa. mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok i timur. Pasti peribahasa no lho nek basa Indonesiane. Peribahasa ki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa Nek ki basa. Jawane apa? Peribahasa ki Apa? anu apa jenenge? Air setitik Air apa? apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Air lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget.